ngerti dewek lah ya, Fir'aun kayak apa? Kue baik dengan kalimat faqulalahu qaulal layyinan, dengan kata-kata yang indah, dengan bahasa yang baik, dengan bahasa yang bagus. Mulane mangga mas-mas ngeritik pemerintah silakan, tapi ya sing punya adab, yang punya etika. Amin Allahumma. Mencerminkan wong Purbalingga yang taat dengan aturan plus tidak meninggalkan peri kemanusiaan. بإنسانية الوداع وجب الشكر علينا بدعا للهداية طلع البدر علينا بإنسانية وجب الشكر علينا فدعا لله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man bihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para masyayikh, murabbi rohina Aranting Brobot, Kecamatan Bojong Sari, ingkang tansah kula hormati kula muliaken Dusun Sokawera, ingkang tansah kula hormati Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KW Ansor Banser, Imam Masjid, Imam Musola, ingkang tansah kula hormati keparang Somo Rawuh, ingkang tansah kula hormati kula banggaken ngarsanipun keluarga besar Bapak Indra Dek Febrian Nur Hidayat, yang kita doakan muga-muga dados solar ingkang saleh, ingkang alim, lares sing saleh, sing alim, Allahumma sing beto manfaat, maslahat, selamat dunya lan akhirat, amin. Ingkang tansah kula hormati grup Hadrah Sumtuduror saking Kajongan, nggih, yang saya banggakan, yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati keluarga besar Forkom Pinca Bojong Sari, Bapak Camat yang mewakili, Pak Dan Ramil yang mewakili, Pak Kapolsek yang hadir dan seluruh anggotanya yang hadir, jajaran Babinsa, Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati, kita banggakan. Yang saya hormati pemerintah desa Brobot ngarsanipun Bapak Priyo, yang saya hormati, dan seluruh perangkatnya, kabeh perangkat, seluruh perangkat dan sedaya perangkat serta seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah, sedaya para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng Bapak Ibu kula dherekaken hamenekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat saha salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunyo tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Dek Febrian Nur Hidayat, awwalu man ikhtatana wa umruhu tamanun bil qudum. Awwalu man ikhtatana, sapa wonge sing pertama khitan panjenenganipun Nabiullah Ibrahim alaihi salam, wa umruhu zamanun,
lan ngumure samanun. Samanun pinten Bu? 80 bil kudum niku nek jenengan buka perpustakaan digolet kamuse kudum artine kapak. Pertama oli sunat gue Nabiullah Ibrahim umure 80 tahun, orang nganggo gunting, orang nganggo peso, orang nganggo pemes, orang nganggo laser, orang nganggo apa-apa leng ngutok nganggone kapak. Tapi umpama Dek Febrian takon masulin ya. Niki kan nembe kala wingi dinten Setu di khitan. Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Nggih. Berarti Jumat kan wis mlebu wulan Sadran. Jumat Jumat Pon. Kayak Pon, Wage, Kliwon, Senin Anis. Mulane nek Pak Lurah ditangkoni karo masyarakat, wong masyarakat Brobot kan nyekeli ilmu Jawa, mestine kelingan sing pasaran 5. Kliwon manis paing pon wage. Besok masyarakat Brobot takon karo Pak Lurah, Pak Priyo, Pak Lurah nyung duwe tanduran. Tandurannya apa Bu? Tandurane jeruk. Arep takon apa? Nyong arep takon kira-kira ben jeruke manis le panen dinane apa? Pak Lurah le ngendika engko dinane 1 kliwon minggune manis. Lah iya. Pak Lurah kan adil, takoni ya jawab. Pak Lurah iki nyong arep nandur jeruk, panen jeruk ya. Kapan? Ya kira-kira kapan Pak Lurah ben bisa legi, bisa manis. Oh ya, mengko le panen nang setune 1 kliwon, minggune tak jamin legi. Begitu panen 1 kliwon, minggune kecut kabeh. Pak Lurah disalahno. Lha dene kecut Pak Lurah, aku ora ngomong jeruk manis, nyungkur ngomong panen 1 kliwon, minggune manis. Pak Lurah ya ora salah, ya pinter sisan. Orang ngomong jeruk mau ngomong neng panen 1 kliwon minggune manis. Dadi wong Jawa aja ilang na pasaran, kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage. Mulane seniki wis mlebune wulan Syakban, cara Cilacap Sadran sami nggih. Oh nggih, soalnya mengkonek cara Pemalang, cara Brebes beda maning, ngarane ning wulan Ruwah. Ngaten nggih. Rajab atau Rajab, carane ya Rejab. Rajab, Ruwah atau Syakban. Kala wingi ibune masyarakat Bojong Sari wis bola-bali ngaji perkara Rajaban Isra wal Mi'raj. Rampung Rajab hurufe 3 ra jim ba. Nggih. Pun ngertos. Ra jim. Pun ngertos. Pun ra jim ba apa bae jajan nek wis ngerti. Jare mbuh. Ra jim ba, ra hurufe rahmatullah, jim jirimul abdi ba birrullah, ra rahmate Allah, rahmatullah welas asiye Gusti. Tengah-tengah jebule diisi karo jim saka tembung jirimul abdi. Apa gue? Dosane kula jenengan. Wong dosa kula jenengan kan pirang-pirang. Munung seorang kena moyoki dosa ning wong. Setiap kita punya dosa tapi dengan cara yang berbeda. Begitu guys. Gina apa nggih? Iya, ana sing dosane nyolong pelem ya ana sing dosane nyolong mlathok galengane tanggane ya ana sing dosane nglomboni timbangan ya ana sing dosane ngincengi randanyaran ya ana. Saben wong mulane kula matur aja gampang moyoki dosane wong. Setiap kita punya dosa tapi dengan cara yang berbeda. Nggih napa nggih? Semangat banget. Nomor 3 wujude ra jim ba niku saka tembung birrullah, kebagusane Allah. Pertanyaan muncul, masulin dalem. Ngarep rahmati Allah, mburi kebagusannya Allah. Kenapa? Limadha? Mengapa? Why? Kenapa? Pimen, piye, priwe.
Kenapa? Tengah-tengah dadak nganggo acara jirimul abdi, dosane kula jenengan, dosane para hamba, dosane para abdi, dosane kula jenengan tumrape menungsa. Gelem ora gel, purun boten pur, seneng ora sen, karep ora kar, masyarakat brob, bojong sa, tetap derajat dura kayak ngapa, lurah kayak ngapa, camat kayak ngapa, kiai kayak ngapa, tetap sifat saderma adalah menungsa. Menungsa saka tembung menungsa, menung sok ora rumangsa, menungsa menus sing kakean. Parah banget, parah. Menungsa menung ora rumangsa, menungsa menus sing kakean. Kayak nyong, kayak siapa? Ya gue. Mulane ndelala ngersakaken tengah-tengah adalah dosa kula jenengan. Nang apa telu-telune ora sing becik-becik. Ngarep wis apik rahmate Allah, mburi wis bagus kebagusane Allah, kok tengah-tengah dadak diseseli karo rupane dosane kula jenengan. Jawabannya mudah, sepele, simpel. Apa gue? Ternyata kebagusane Allah mburi, rahmate Allah ngarep, tengah-tengah diiseni karo dosa kula jenengan, dosane masyarakat Cilacap, dosane masyarakat Purbalingga. Barokah kersane Allah, rahmate Allah, bagusnya Allah, tengah-tengah diisi dengan dosa kula jenengan. Barang nek senenge dihimpit kanan kiri dua perkara, barang nek senenge diplindes dua perkara, barang senenge digencet kelawan dua perkara, sing dihimpit niku akan lama-lama dan suwe-suwe dan dangu-dangu akan gepeng gedene, rusak remuk, hilang dengan sendirinya. Barokah nopo? Barokah rahmat lan kebagusane Gusti Allah. Dosa kula jenengan lebur ajur ing dalam bulan Rajab. Allahumma amin. Oh, pokoknya wong brobot Bojong Sari khatam ngaji perkara Isra wal Mi'raj. Nggih. Sederenge Kanjeng Nabi, mulane kaya niki Bu, sekelumit kula matur wong niku urung adoh sakarajaban, urung adoh iki. Sekelumit kula matur. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul. Kayak niki kalimat yang pertama dibuka dengan maha suci Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Nabi Muhammad dengan banyak mukjizatnya, dengan kemuliaannya, dengan sangat kathah kebagusan Mbah Kanjeng Nabi, tapi Mbah Kanjeng Nabi ketika Mi'raj kuwe artine naik ke tahta tempat tertinggi. Sapa wonge sabar nang bumi maka kan derajate munggah nganti langit. Bahasa gampangnya kaya niku, karena Kanjeng Nabi sabare kaya ngapa nalikane urung mangkat Mi'raj. Sebelum Mbah Kanjeng Nabi tindak Mi'raj, suasana nang dunya bagi Kanjeng Nabi sangatlah menyedihkan. Mulane tahun-tahun waktu semono diarani ammul huzni. Napa Bu? Apa Bu? Artinya apa? Pokoknya mbu maning pokoknya. Tahun-tahun kesedihan, tahun-tahun kegelapan, Jeng Nabi lagi semangat berdakwah, dikancani karo diimbangi karo Sayyidah Khadijah, orang yang mensupport, bahasa kerennya support system. Orang yang mensupport Mbah Kanjeng Nabi wafat. Jeng Nabi dibacking, didekengi karo paman Abu Thalib. Paman Abu Thalib wafat, dua-duanya telah tiada. Sedangkan paman Abu Thalib, orang yang menemani Kanjeng Nabi, bersama Nabi, dirawat oleh Abu Thalib nalika Mbah Kanjeng Nabi umur 8 tahun. Jeng Nabi lahir wis rekasa, lahir nang alam dunia bapak wis ora nana. Abdullah umur 2 bulan di kandungan panjenengane Siti Aminah. Mbah Kanjeng Nabi di kandungan ibu, Abdullah wafat. Umur lahir wis ora duwe bapak. Mbah Kanjeng Nabi ageng bersama ibu, itu pun diberi susu sambung. Ana sing ngrumat melu ngrumati, salah satunya adalah Suwaibah. Kemudian wonten beberapa perempuan yang menjadi sinten
menjadi rewange keluarga Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Umur 6 tahun ibu seda. Loh, 6 tahun Bu, lagi seneng-senenge dolan, lagi seneng-senenge karo biyung, lagi seneng-senenge karo keluarga dolan jalan-jalan, jalan. Cara kene cara bocah siki ya gronongan apa manja, manja karo biyung. Lagi 6 tahun umur. Cara siki ya mungkin SD kelas 1 nggih. SD kurang lebih 6 tahun ibu seda. Umur 6 tahun ibu seda titip karo sapa? Titip karo kaki ini krihin melu kaki. Umur 8 tahun Kanjeng Nabi kaki Abdul Muthalib seda. Lebih dari itu pasrah karo paman. Saka umur 8 tahun sampai ageng Kanjeng Nabi melu karo paman Abu Thalib. Orang yang mensupport Kanjeng Nabi, backingan Kanjeng Nabi, dekengan Kanjeng Nabi telah tiada. Betapa Kanjeng Nabi mengalami mental yang down, ditinggal istri, ditinggal paman, dua-dua dekengan benteng telah tiada. Kanjeng Nabi ngengleng, Kanjeng Nabi gelisah, Kanjeng Nabi sedih. Tetap menampakkan yang namanya sifat basyariah. Maksudnya apa? Kanjeng Nabi tetap ngerasakna bunga, tetap ngerasakna susah, tetap ngerasakna gembira, ngerasakna gegana, gelisah, galau dan merana. Tapi jenengan aja matur, Allah Kanjeng Nabi ya kaya menungso umume ya ora kaya iku juga. Maksudnya kayak niki Kanjeng Nabi ada kalanya menampakkan sifat manusia. Maksudnya Kanjeng Nabi lapar, tetap ngerasa lapar. Kanjeng Nabi kepengin ngunjuk orang anak unjukan. Kanjeng Nabi kepengin sarapan, tidak ada sarapan. Kanjeng Nabi mboten montong-montong orang marah-marah. Beda karo kulan jenengan. Esuk-esuk langka wedang endi? Panci mabur, piring mabur. Kanjeng Nabi mboten. Esuk-esuk langka sarapan. Wahai Humairah, istriku yang pipinya kemerah-merahan. Ya nak sarapan apa ora ya, Dek? Mboten nonton, Mas. Telah sedaya ya wis aku tak puasa. Begitu Kanjeng Nabi menahan laparnya dilakoni dengan cara berpuasa. Lah niku lan jenengan watun ora pengertian. Enggak kerja ana apa-apa wong mboten macam apa. Ya niku lan jenengan mulane Kanjeng Nabi aja dipadak karo Kanjeng Pardi. Soale beda. Tapi ibu jangan mengatakan Kanjeng Nabi kemuliaannya melebihi apa. Ya jangan kayak niku. Tetap oleh Allah Nabi Muhammad ditampakkan sisi-sisi basyariahnya. Artinya perang pernah kalah, di balang waktu Kanjeng Nabi berdarah, tetap ngerasakna lapar, ngerasakna capek Kanjeng Nabi tidur. Tapi walaupun Kanjeng Nabi tertidur, jenengan kudu ngerti selama hidupnya yang pertama Kanjeng Nabi tidak pernah menguap, ora tahu angop nggih cara kene ya. Ora tahu angop. Selama hidupnya memang Kanjeng Nabi tidur, nggih, pernah tidur dan tidur kaya umume menungso. Capek tidur, ngantuk tidur. Kanjeng Nabi lelah badannya tidur. Ngoten? Kanjeng Nabi biasa, dahar tidur biasa. Tapi kula matur ora kabeh kena dipadak karo Kanjeng Nabi. Beda dong. Yang pertama, selama hidupnya Kanjeng Nabi tidak pernah yang namanya angop, ora tahu menguap. Mergane atasaubu minasyaiton, sing jenenge angop tekane saka set. Lu ngomong setan jangan ada penyong ya. Lo setan. Saka setan. At-tasawubu minasyaiton, yang namanya angop tekane saka setan, tekane saka setan. Mulane Mbah Kanjeng Nabi ngantuk nggih, sare nggih, tidur nggih, tapi Kanjeng Nabi selama hidupnya tidak pernah yang namanya menguap atau angop. Lah karena kita mboten Kanjeng Nabi dan derajat kita bukan Nabi, mangga dietong sawise jenggrong jagrong grok kena dietong tekan seprenis angoping birarika. Wis bola bali. Memang orang tertahankan ya minimal ditutupi. Ojo ngombo banget kaya lambe sumur. Wah ya, aja ditutupi. Mergane angop tekane saka setan mulane wajib ditutupi. Mulane kalau ketika kita angop kok dibuka lebar-lebar, wis setan mlebu.
mlebu karo gemu yo lakak rupa-rupane setan. Nomor 2, jeng Nabi dahar umume, jeng Nabi ngunjuk umume, tapi kita kudu paham jeng Nabi ora pada kaya gula. Maksudnya kepripun? Jeng Nabi makan dahar biasa seperti umumnya, tapi jeng Nabi sampean kudu ngerti Nabi Muhammad daharane makanane singarane laler atau sing ganggu-ganggu nikah ora wani menclok. Jangankan tubuh Nabi, kepada makanan Nabi pun laler ora wani menclok. Laler bae paham, sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Aku nggawa kotoran, nemplek maring kotoran, ora wani maring daharane Kanjeng Nabi. Laler bae punya rasa hormat karo Nabi, rupa-rupane kepada makanan unjukane Kanjeng Nabi, laler paham mana unjukan Nabi, laler ora wani menclok teng daharan unjukane Nabi. Mereka laler sadar diri, le ngambah tempat kotor, le ngambah tempat najis, penyakit ora wani ngambah teng daharan unjukan bahkan tubuh Kanjeng Nabi. Lah nek bapak-bapak kopi tinggal geletak sedela tekan aja cekek. Nah, orang mung terima laler mlebu cecek tibakang ternit walaiza. Memang karena kita mboten Nabi. Lah ngaten, jeung Nabi tetep ngrasakna susah, jeung Nabi ditinggal anak tercinta Qasim Sedo Ibrahim Sedo, bocah lagi lucu-lucune Sedo Qasim umur 2 tahun Sedo niki lagi senang-senangnya dakwah. Kanjeng Nabi sedih. Kenapa? Ditinggal paman Abu Thalib, orang yang momong kawite cilik. Ditinggal istri tercinta Sayyidah Khadijah, orang yang mensupport temenanan 100% kesangi untuk dakwah Nabi. Dua-duanya telah seda. Ya Allah, betapa ngengleng Nabi, gelisah Nabi, bingungnya Kanjeng Nabi, sedih. Kanjeng Nabi temenanan sedih. Dakwah teng bundi-bundi ditolak, dilempari batu, fitnah semakin menjadi-jadi, hujatan semakin meraja lela, mergane benteng wis ora nana. Akhirnya ada secerca cahaya, jeung Nabi kepengen dakwah tempat itu, kota itu namanya kota Taif. Napa Bu? Jarak Mekah tekan Taif kurang lebih 100 kilometer. 100 kilometer waktu semono urungana Grab, urungana Gojek, urungan motor apa maning mobil, kendaraan sing rada banter jaran, rada alon-alon tapi kuat onta. Jeung Nabi ternyata tindak teng Taif mboten nitih kendaraan apapun itu, baik onta atau jaran. Kenapa? Mbah Kanjeng Nabi ndak mau Nabi dikira melarikan diri karena apa? Fitnahan yang merajalela. Jeung Nabi ndak mau kembong darani melarikan diri. Maka Kanjeng Nabi dari Mekah dugi Taif melaku, melampah, berjalan kaki, melampah 100 kilometer. 100 kilometer. Jeung Nabi membela-belain apa? Nggo dakwah melaku, melampah. Apakah dugi Taif disambut dengan grup hadrah? Tala'al badru alaina. Apakah Taif sampai merikunjung Nabi disambut dengan marhaban ya nural aini, marhaban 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 jaddal husaini, Allah marhaban marhaban. Apakah disambut dengan Pak Kapolsek, disambut dengan Pak Dan Ramil, disambut dengan panggungan bunga-bunga yang indah senajan urung lunas? Apakah disambut meriah atau seniki mboten? Ternyata sampai Mekah, ya dari Mekah sampai Taif, jeung Nabi disambut dudu karo kembang, dudu karo grup hadrah, dudu karo musik, dudu karo napa-napa, tabuhan rebanar hadrah. Tidak, jeung Nabi disambut dengan balang. Apakah dibalang dengan bunga? Ndak, dibalang karo watu dan balung-balung onta. Saking gedinge karo Nabi, Nabi rawuh dibalang watu, disawat diantem karo watu, watune sekepel-kepel plus karo balung-balung onta, balung-balung kewan sing tajem sing landep. Jeung Nabi berdarah, jeung Nabi melampah, kemudian sembunyi nang bukit, sebuah bukit. Jeung Nabi berdarah, malaikat teka, sing teka malaikat. Jeung Nabi sendirian, ora dikawal Pak Polisi mboten. Sendirian teng riku, malaikat teka, malakul jibal, malak kue malaikat, jibal kue gunung. Berarti apa Bu?
malaikat sing ngreksa tentarane Gusti Allah. Jadi gunung-gunung kuwi ana sing ngreksa, Allah sing ngreksa, tapi perintah utusan malaikat rupa-rupane malakul jibal, malaikat sing jaga gunung. Tapi kula matur kaya niki tim hadra aja kemudian kegagan nyongtar maring gunung selamat munggah lah men ketemu malaikat ya ora bisa. Ora bisa ngula kesurupan malaikat. Ora bisa ya, ora bisa. Niku ngapunten. Jeng Nabi bersembunyi, bersembunyi ya Allah telangsane kaya ngapa malaikat malakul jibal matur teng Kanjeng Nabi jenengan berdarah-darah temetes getih nek nganti setetes bae darah panjenengan getih panjenengan tiba maring lemah setetes bae aja nganti segelas rong gelas setetes bae tes tiba maring lemah tak yakinkan jenengan kantun matur gunung mana sing tak cabut tak balang namaring wong Taif dijamin mati rampung remuk. Apa Kanjeng Nabi kemudian mengatakan hancurkan saja malaikat? Enggak. Kanjeng Nabi melihat malaikat matur kaya nika, Kanjeng Nabi teras mana darah sing meh tiba maring lemah diusap karo tangan oleh Kanjeng Nabi kemudian diratakan maring tubuh kersane pamriyeh ben aja nganti ana setetes getih Nabi tiba maring lemah. Soale konsekuensinya adalah kalau setetes bae tiba maring lemah darah Nabi, malaikat sudah matur kudu meyakinkan Nabi angkat gunung. Kantun milih gunung ndi sing jenengan kersaken Nabi? Mekah dikubengi karo gunung. Gunung napa Bu namine? Aja ngerteni gunung Slamet tok ya. Gunung sing sebelah wetan Mekah jenenge dieling-eling. Aja mung ngerteni gunung Sindara Sumbing tok. Aja mung ngerteni gunung Simping, gunung Tugel kana Purwokerto ora, sing niki ana gunung sing sebelah wetane Mekah dadi sing arane Ka'bah ki manggone kan nang cekungan kanan kiri muter mubeng kae isine mung perbukitan gunung lah sing sebelah wetan Mekah ana gunung jenenge gunung Abi Qubais napa sing sebelah kulon Mekah kulone sinti kulon ana ya nang kene keder kulon ya karena sebelah kulon kene Mekah umpamane sing sebelah kana Abi Qubais sing belah kulon gununge arane gunung Kuwaiqian napa Bu? Sing sebelah wetan jenenge gunung malah Qobis tau tumen gunung Qobis Abi Qubais sing sebelah kulon Mekah jenenge gunung Kuwaiqian gunungnya digede ana Jabal Kuwaiqian ana Jabal Nur dan sebagainya kantun milih Nabi setetes darah jenengan tiba maring lemah setetes baru akeh setetes bae tak pastikan wong Taif mati gepeng remuk gara-gara tak balang karo gunung. Nabi mboten diusap darah sing meh tiba diratakan sakujur tubuhnya pamriye ben ajangan dita darahnya netes maring lemah niku Kanjeng Nabi bales dendam pun saking gampange beda karo Kanjeng Ulin. Misal Pak tentara Pak polisi malaikat matur teng kula Ulin dalam malaikat kalau nganti ana getimu tiba maring lemah nganti ana getimu tiba maring lemah dibalang nang batirmu dibalang nang sing sengi karoko nganti tiba maring lemah tak yakinkan gunung Slamet tak bedul gunung Slamet tak bedul saka akare tak blek namaring wong kae sing nglarani Anda. Apa jawaban kula? Sikat gas rampungi bae malaikat. Lah itulah kenapa kula ora dadi nabi ya mergane sipate elek Itulah emang apa napa yang terjadi Bu. Ternyata Kanjeng Nabi ndonga Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Barokah disabari nang Kanjeng Nabi. Didoakan oleh Kanjeng Nabi. Taif mau nikah yang apa angele. Taif mau nikah yang apa mau nikah yang apa jaduk tur banggele. Tapi barokah Nabi hari ini Pak tentara Pak polisi sakit ngertos Pak lurah pun sakit ngertos betapa indahnya kota Taif muslim 100% nderek karo Kanjeng Nabi barokah didoakan karo Kanjeng Nabi. Allahumma
Artinya apa? Dadi wong brobot aja gampang dingini kersa kowe wong angel besok anake ya melu angel ya ora kaya niku. Jang Nabi doe napa? Jang Nabi, ya malaikat, tapi kowe wong Taif wong angel-angel ben ora apa-apa. Angel lah siki mbok sapa ngerti mengko anake mlebu Islam. Lah nek anake tesi angel ya mbok menawane putune mlebu Islam. Lah nek putune tesi banggel bae ya mbok menawane buyute mlebu Islam. Buyute tesi bandreng angel bae ya mbok menawane buyut canggawaring udek-udek kantung siwur tarangan bodol ketepok posok. Besok turunan nih anak sing melebu Islam. Artinya apa? Jeng Nabi berharap sekali calon-calon umat Nabi beda kayak Nabi Nuh. Nabi Nuh kan anak wong banggel ditongak najilaka mencit tapi neng Nabi mat mboten. Angel bandreng banggel tetap didoakan ben sae ben dadi mangkene husnul khatimah. Ora jere pateni bae pateni ndak niku Kanjeng mulane Mbah Kanjeng Nabi kan ketika Mi'raj munggah langit siji loro tekan pitu itu kan panggil seluruh nabi, salah satunya adalah tidak bertemu dengan Nabi Nuh. Nanti nih Pak, langit ke pitu ketemu karo Nabi Ibrahim niki teng kitab Sirah Nabawiyah Syekh Syafiur Rahman Mubarak Furi. Langit ke pitu ketemu karo Nabi Ibrahim, langit ke 6 karo Nabi Musa, langit ke 5 karo Nabi Harun, langit kepapat karo Nabi Idris. Niki ibu-ibu sing nderek toreko satorea jenengan biasanya mengamalkan toreko satorea niku biasanya mengamalkan doanya Nabi Idris sing 40 plus 40 ji. Namine pun Al Asmak Al Idrisiyah. Sing nomor 40 ji ratune rajane donga kalimate ya ghiyathi inda kulli kurbatin wa mujibi inda kulli da'watin wa ma'adhi inda kulli syiddatin wa ya rajawina tangkotilati ya ghiyathi diwaca ping 99 bagda salat ngasar niku dongane gampang dijabah karo Gusti Allah. Niku nek nderek toreko sato ria toreko Naksabandia ana donga namine pun donga khojikan. Nek cara Purbalingga ngarane donga khawajikan. Ngarane ini donga khawajikan. Niku sing diwaca le khataman yang pertama Fatihah ping 7, sholawat ping 100, alam nasroh ping 79, kulhu ping 1001. Ibune langsung lho oke temen kon lha ya kon wiridan mau nonton Ikatan Cinta kayong bandreng ae bae. Sinetron kayong Fatihah ping 7, sholawat ping 100, alam nasroh ping 79, kulhu ping 1001, Fatihah ping 7, sholawat ping 100. Niki karena kathah biasanya khataman niku rombongan dibagi karo nggawa watu ngaten nggih Pak, karo nggawa watu niku nek toreko Naksabandia. Lah nek toreko Syadiliyah, larek mas-mas niki besok nek toreko Syadiliyah ya karena wong nek ngaji hikam ya biasanya sanate maring Syadiliyah torekoipun. Syadiliyah niku ana donga naminipun Hizbal Bahr, Hizib Bahr, niku syarah Hizbul Bahri, Hizib Bahr. Imam Abil Hasan Ali Asyadili dawuh, "Allimu auladakum Hizbal Bahri fa inna fihil ismal a'dham." Anak-anakmu wulangen Hizib Bahr, merga satroning Hizib Bahr ana sing darani Ismul A'dham. Imam Abil Hasan dawuh malih, Baghdad diserang pasukan Mongol, Baghdad remuk. Biyen nek Baghdad ana sing nyekel nyimpen Hizib Bahr, angel kon remuk barokah nyimpen Hizib Bahr. Lah nang sare si Bahr Imam Zaruk dawuh ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekna kepemilikan. Lah niki Ibu niki amalan wonten. Donga sing nggo gedhekna kepemilikan. Rezekine ben muga-muga tambah kepenak, pangkate ben muga-muga tambah mundak. Allahumma. Niku cara Hizib Bahr sing diwaca adalah napa? Ad-du'a li imaratil amlak, nggo gedheng kepemilikan. Napa dongane? Ternyata dongane biasa kita krungu napa? Sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Sapa wonge kersa maca sedinane ping 100 rutin. Sing angel udu apa sing diwaca, tapi sing angel rutin apa ora. Ngamal kaya dene mangan lombok karuan plok pedes baru kowe ilang.
plok langsung pedes bar gue ilang. Mulane wong riyadho prihatin tirakat aja kaya mangan sambel, tapi wong kaya dene tirakat gue kaya dene wong nandur. Lah tanduran beda-beda umure, 3 wulan panen ana, 4 wulan panen ana, 4 tahun nembe woh ana, 40 tahun nembe kena dipanen ana, 400 tahun ya ana. Wong nyatane ana wit atusan tahun. Artinya apa? Wong tua tirakat prihatin aja karepe langsung panen tirakate. Mulane hari ini lare-lare yang mulia pada hari ini aja semangat takabur sombong kumo luhur, bisa jadi muliamu hari ini mereka lagi ngunduh tirakate wong tua tirakate mbae tirakate buyute mereka nih wong tu ibum hari ini prihatin nyong tar mengamalkan dongane Masulin mau sing cara isi bakar apa bu dongane sapu jagat setina ping 100 aja karepe langsung panen. Ibune kan karepe panen langsung nandur langsung panen kayak Masulin cara jenengan nek maca waking cepet gampang rezekine dene nyong maca waking ya harus suge. Lah ibune maca waking geus pirang taun ya nembe 2 dina. Nembe 2 dina karepe kepengin panen aja wong tua panen wong tua nandur aja karepe langsung panen. Bisa jadi wong tua nandur anak sing panen, mbae sing nandur putune sing panen. Ya kaya wit kelapa nggih. Mbae sing nandur anak sing adol. Kenapa nggih? Lah iya, kakine sing nandur putune sing adol. Ngisalah niku itulah yang namanya napa? Tirakat riyadho. Barokah didoakan oleh Mbak Kanjeng Nabi. Sing mone angel banggel kaya nikah, tapi hari ini kita paham Taif, kota yang dingin, yang indah, bahagia, mergo 100% ngambah agama Islam dadi umat Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane yang pertama apa pelajarannya? Dadi wong aja gampang dingini kersa. Kita boleh sengit karo maksiate, tapi aja sengit karo wonge. Kita boleh benci dengan maksiatnya dan dosanya, tapi aja keting aja keburu sengit karo wonge. Mergane wong niku lagi ditakdir nglakoni salah. Mulane saya di awal matur, setiap orang punya dosa dengan cara yang berbeda. Aja seneng madani. Wong nek senenge madani biasane melu-melu nglakoni. Man ayara akhuhu bidambin lam yammut hatta ya'malahu. Sapa wong senenge moyoki madani, wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni hal sing bobote padha. Naudzubillahi min madani sing apik-apik. Madani sing apik aja nganti sing elek. Monggo kita sarang-sarang sholawatan maha karo Kanjeng Nabi. Monggo Mas, kita duet mawon nggih, duet. Kono sing seperti biasa kene sing ngorjeni. Ndreng teng teng gendeng ngene ya. Napa niki? Niki ben ana syukure kita flashback perkara penjajah. Ngenten nggih Mas? Ngenten. Berarti nadanya ros. Kawula cilik sual katut gonipun nika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakahe panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha nraca sekarepe dhewe kalamun qadimul yumallu sama'u tanazza an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi minku lidai wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa ghayrati. Mas sound system niki tema terus dibuka Mas ya, dibuka screen niki. Oke, yes. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi
يشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وغيرتي كلام قديم لا يمل سبعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أستفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وغيرتي Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong karaja baksa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatong bondo sebab edan marang bondo kalamun qadimul la yumalu samahu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi inda jali wa ghayrati kawula cilik suwal katut gone punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakahe panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha nraca sekarepe dhewe kalamun qadimul yumallu samahu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi inda jali wa ghayrati padha sambat padha gledah padha ngatang tanpa nyawa separan-paran padha nangis randuwe bondo Tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimul yumalu samahu tanazzaha qawli wa fi'li wa niyati bihi ashfaqi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi inda jali wa ghayrati padha sambat padha gledah padha ngatang tanpa nyawa separan-paran padha nangis randuwe bondo Tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimul yumalu samahu tanazzaha an qawli wa
من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وغيرتي Kumpul sambat saben dina sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha nraca karepe dhewe kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diparakusa kaum priya padha disiksa kalamun قديم لا يمل سماعه تنزه قولي وفعلي ونيتي به الشافي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي padha sambat padha ngletah padha ngatang tanpa nyawa separan-paran padha nangis ra duwe bondo tegal sawate nandur kapas tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimul yumallu تنزه وفعلي فيه أشفي لدائي دليل لقلبي عند جهلي وغيرتي Ibu Bu, niki yo ngaji yo belajar nada. Jadi ibune le maca Quran ya ana peningkatan nadane sing apik. Ora karepe mung Bismillahirrahmanirrahim. Ya sae, kersa maca Quran ya sae. Nadanya ros, ada bayati, ada nggih Mas nggih. Adanya ros nggih Mas nggih. Wassalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah assalatu wassalamu alaik يا ناصر الهدى يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا ناصر الحق يا رسول الله ras qad ansaha li abi warabat bi husniha inni wa anshadani wassan wa mu'allimi
jane pun apal nadane, tapi kan di langit ada matahari bersinar menerangi, nah apal soalnya era 80-an soalnya. Cahaya yang tajam menembus kegel, menerangi seluruh alam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, dadi sederenge Nabi minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Yang pertama kula matur bi abdihi. Lah niki kula matur setinggi apapun pangkat bupati. Ya kan anyar bupati jenengan. Setinggi apapun bupati, pangkatnya gubernur nang Jawa Tengah, tetap Nabi Muhammad saja sing mulyane kaya ngono oleh Allah dijuluki sebagai abdi. Syaratnya abdi adalah hamba, syaratnya hamba adalah manut karo Gusti Allah. Abdi. Mulane ngapunten. Nek besok niki bocoran. Besok kula jenengan diomong nang malaikat. Kan besok kaya niku dia laporan rapot. Wong brobot. Besok iki ceritane besok. Wong Bojong Sari. Ngertenana salatmu ora ditampa. Kowe mburi malah ora apa-apa. Ayo niki, jenengan kaya ngapa harus punya jawaban. Ayo nih, malaikat ngomong, Ulin, lurah Priyo, Pak tentara, Pak polisi, atau masyarakat Bojong Sari, sholatmu ora ditampa. Kita bertanya, loh sebab apa malaikat? Sebab lemu sholat nalikane nang alam dunya ora patiyah khusyuk. Yang saya tanyakan adalah apabila kekhusuan dijadikan barang wajib, nek ora khusu ora ditampa. Pertanyaannya adalah angel temen tumrape kulan jenengan kono khusu. Yang saya tanyakan kira-kira masyarakat Bojong Sari sholat alhamdulillah. Kira-kira akeh khusune apa orane? Ngaku dewek-dewek. Loh, apa maline jenengan nembe kang pasar? Saking kondur saking kan nembe acara jual beli tuku berambang tuku bawangan apa kondur langsung sholat duhur Allahu Akbar jujulane kurang 2000 ya Allahu Akbar kangkungi tiba apamu ya gigal apa ya ke katon-katone iya kurang 3 until ke ketone si mikiri kangkung si mikiri kangkung lo coba sing wingking malah lebih parah maning Allahu Akbar ke cicilan mekar kepriwe ki ngese lebih parah maning ya ana sembayang mikiri cicilan reboan ya ya Allah mulane kula matur seandainya besok malaikat matur tengkulan jenengan kabeh wong Bojong Sari wong Bropo salatmu ora ditampa sebab apa malaikat sebab lemu salat ora patiya khusyuk nek ora khusyuk ora ditampa jenengan pun harus punya jawaban malaikat ngertenana malaikat karo kulon jenengan asline dhuwur derajate kulan jenengan malaikat apa tugasnya lakoni tanpa berpikir lah kita yang lakoni tugas ya punya akal malaikat diperintah apa-apa kon langsung lakoni ndak boleh mikir malaikat mikir bahaya ya malaikat Mikael bagi jatah rezeki sakit dewek mulane malaikat ndak boleh mikir memang ndak boleh mikir dan Nabi pun ndak boleh mikir apa yang dilakukan Nabi dikatakan disabdakan Nabi murni mutlak wahyune Gusti Allah pun malaikat sama apa yang diperintahkan ya kuwi perintahe ndak punya nafsu makan minum tidur ndak punya pengen duwe pasangan ndak punya mulane kalau malaikat itu iman karo Allah mantep wajar kenapa weruh swarga neraka weruh panggi karo Gusti Allah dan kita jani pun di alam teng Allah imane paling kuat mergane apa swarga neraka mbuh kaya ngapa tapi purun iman Nabi Muhammad bu wajahnya seperti apa kita purun iman kerso ngimani kanjeng Nabi ngimani Gusti Allah lo kita masyarakat Purbalingga enggak tenanan dipuji karo Allah dipuji karo kanjeng Nabi malaikat diaturi teng Allah malaikat
Sopo makhluk sing paling kuat imane, sing paling bagus imannya? Kula malaikat ya Allah. Angger kowe sing bagus wajar. Lho sebabe weruh swarga neraka. Weruh swarga pengen swarga, weruh neraka banget wedine karo Gusti Allah. Ngerti swarga kaya ngapa, neraka kaya ngapa malaikat. Iman karo ingsun Allah wajar, wong ngerti aku ngerti swarga neraka. Sahabat takuni karo Nabi, sahabat, wong sing paling imane kuat bagus imane sapa? Kula Kanjeng Nabi, kalau Anda sing paling imane bagus wajar. Kenapa? Anda berhadapan dengan saya, Anda berjumpa dengan saya, krungu kalimatku, mendengarkan kalimatku, melihat wajahku, wajar. Kenapa? Bukti nyatane anak. Napa Mas? Roti. Kiriman roti nih. Alhamdulillah. Lumayan softtek. Saru banget Rika yakin. Aja lah bis lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ini ki malaikat imane kuat wajar Bu. Wajar kena ngapa? Lu weruh warga neraka. Langsung panggil karo Allah, perintah Allah langsung dilakoni, tentarane Allah langsung dijalankan apa perintah siap. Sahabat iman kuat patut melihat wajah Nabi, mendengarkan dawe Nabi secara langsung, ngajine langsung karo Nabi, taat karo Nabi wajar. Tapi sing ora wajar tapi dadi bagus adalah masyarakat Bojong Sari. Sebabnya apa? Perus warga neraka kaya ngapa mbuh. Jang Nabi tidak pernah kita lihat wajahnya, tapi kersa iman karo Allah, kersa iman karo Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kulon jenengan dadi wong sing bagus imane. Amin Allahumma ya robbal. Ingatase ora tau urus warga neraka kaya ngapa, ingatase tidak pernah melihat wajah Nabi kaya apa, tapi kita kersa iman datang Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah luar bi niki. Jadi ini jenengan takoni malaikat, sholat ora ditampa. Mergane apa? Ora pati khusyuk. Jawaban sing mantep. Kita punya akal, punya jawaban. Perintah sudah kita laksanakan, ora disalahna. Dan kita juga punya jawaban. Malaikat ngertenana. Karin jenengan, Pak ne apa debat malaikat? Pertanyaan ini niku. Malaikat ngerti ya kamu, ngerti ya Anda. Saya nang dunia ora bisa khusyuk. Saya sudah melaksanakan perintah. Kewajiban saya supaya menembah sujud ngarso dalam Gusti Allah. Apapun kita, sekhusyuk dan setidak apapun kita sholat sudah menjadi bagian apa Bu? Menghambakan diri kita kepada Allah. Kita apapun wujudnya, kita apapun khusulan orangnya, tapi kita sujud ngarso dalam Allah, itu sudah prestasi yang luar biasa. Berarti nopo? Menghambakan diri kalian Gusti Allah. Ditambah orane uturusane malaikat, urusane Gusti Allah. Yang penting perintah sudah kita laksanakan, jadi abdi hambane Gusti Allah. Amin Allahumma ya robbal. Ya kayak ibune lah. Gampangannya kayak niki, bocah diperintah tuku apa Bu misale lagi masak kan, bocah diperintah tuku kena apa uya. Ya wes, ke bocah, ke lagi masak biunge, bocah, ke tuku kena uya atau micin atau masako, kena tuku mana, bocah mangkot. Tapi anu Bu, 500 perak gue jajan, ya wes ngana, ke mangkot maring warung tuk, keliru, tukune keliru. Ketika keliru malah tukune marimas, kon tuku masako tukune marimas. Memang kita diomong kupriwe bocah salah tuku, tapi kan setidaknya bocah semanut mangkat. Setidaknya bocah semanut walaupun dalam perjalanan salah tuku, setidaknya kan sudah ada nilai plus apa? Bocah ora banggel, bocah ora kebluk, bocah ora males, diperintah tetap mangkat walaupun tukune salah. Perintah sudah terlaksana, perkara salah ngelakoni ya penting ada nilai plus-plusnya apa Bu? Perintah sudah terlaksana. Walaupun pada akhirnya tukune salah kudu dipindhoni, tapi barokah manut karo wong tua juga punya penilaian bocah manut walaupun tukune salah, sama dengan Allah. Oke, umatku manut tetap. Loh, kula matur, Nabi Adam kenang apa diberi oleh Allah tiket? Tiket nggo maring swarga malih. Kuwi gara-gara apa jajal? Gara-gara manut. Kesalahan masyarakat Bropot adalah nyeritakna Nabi Adam mung mandek nang kesalahane tok. Bu, cerita eleke wong tua dosa apa mboten? Cerita
Aibe wong itu sing sampun sedak sembranan apa mboten? Lah, yang saya tanyakan, Mbah Nabi Adam leluhur kulun jenengan apa sanes? Leluhur. Wong tua kulun jenengan apa sanes? Wong tua. Sampun sedak napa tesih gesang? Sampun sedak. Wis wong tua sampun sedak. Tapi ketika kita cerita Nabi Adam, yang diceritakan adalah eleke Nabi Adam. Nabi Adam nerak atau nerajang, ngaten? Nerajang aturane Allah. Kona jadahar buah kuldi malah didahar. Allah sampun dawuh, ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah wa kullam minha ragadan haisusi tuma wala taqraba hadhis sajarah fatakuna minad dhalimin. Allah wis paring aturan, wis paring undang-undang, wis paring acara, ya? Wis diparingi acara kon ajake kon kaya. Tapi Nabi Adam melanggar. Kita cerita mung mandek nang eleke Nabi Adam, mung salahe Nabi Adam yang kita ceritakan. Gara-gara Nabi Adam nyong dadi nang alam dunya. Coba kalau dulu Nabi Adam ora mangan khuldi, pasti kita masyarakat Brebes ora sibuk mikiri nyekolahna BPKB. Orang sibuk mikiri ini itu, orang sibuk mikiri ini itu. Coba kalau dulu Nabi Adam leluhur kita orang mangan buah khuldi, tidak melanggar aturan surga, pasti kita akan langgeng di surga orang rasakna. Apalagi kulo Nabi Musa saja, ya kan Nabi Musa kan kita ngerti dewek ceritanya kayak apa rekasa. Bayi dibuang, dititor karo Siti Asia, garwane Fir'aun, barang gede nang kerajaan, yang mangan minum dahar ngunjuk di kerajaan Fir'aun, barang gede kon ngandani bapak angkate. Ada beban mental Nabi Musa. Kenapa? Beliau ngandani siapa? Bukan orang lain, tapi beliau supaya ngandani bapak angkatnya sendiri. Nek ngandani wong liya, tas-tas orang urusan gitu Pak. Ngandani wong liya yang tidak punya rekam jejak kebaikan, langsung saja tos diomong omprang ini itu. Ndak, Nabi Musa mboten menghadapi orang yang pernah nandur kebecikan. Walaupun sengita kayak apa, Fir'aun tetap pernah menandur kebaikan untuk Nabi Musa. Lah mulane niki kula seneng anak-anak bocah-bocah yang punya keberanian. Berani nopo, misalnya mas-mas sebagai seorang mahasiswa mengkritik ABCD, mangga silakan. Tapi kalau matur, niki penting kula aturaken, mergane dadi bocah orang mung pinter tok tapi anak adabe. Kayak niki. Ada seseorang ustadz. Niki di zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid. Ustadz, kiai zaman Harun Ar-Rasyid. Sultan nih sing dikandani iku ora terima lurah, ora terima camat, sultan Harun Ar-Rasyid. Ustadz matur, wahai sultan, apa? Anda adalah seorang pemimpin dan saya adalah seorang yang beragama, maka saya ingin mengkritik Anda, tapi saya matur pengen ngeritik secara habis-habisan. Saya mau ngomong kasar, arep ngomong sing pokoke sing apa-apa metu kabeh. Paribasan sikil papat metu ora masalah. Saking apa nih kepengen mengkritik tos pedes dilakukan, katanya demokrasi, maka saya kritik dengan pedas ini itu, menghujat pun saya tidak masalah. Apa jawaban Harun Ar-Rasyid? Mas Ustadz, Anda adalah orang alim. Lah iya, apa maksudnya? Lah saya mau tanya, seburuk apapun saya sebagai orang yang di pemerintahan, saya tidak lebih hina dari seorang Fir'aun. Dan sebaik apapun Anda sebagai ustadz, Anda tidak akan sebaik Nabi Musa alaihissalam. Apakah Anda kelingan ketika Nabi Musa diberitahu oleh Allah, walaupun ngandani Fir'aun sing angele kaya ngapa, sing bajuk, sing kafir kaya ngapa, Allah mengatakan faqula lahu qaulal layyinan, dengan bahasa yang indah, dengan kata-kata yang baik, dengan kata-kata yang becik, dengan kata-kata yang bagus. Gini apa mboten? Lah ya, saya seapapun bejatnya saya tidak akan seburuk Fir'aun, dan sehebat apapun Anda, sebaik apapun Anda, tidak akan pernah sebaik Nabi Musa alaihissalam. Kue baik Nabi Musa oleh Allah diperintahkan mengandani Fir'aun sing kaya ngana, ngerti dewek lah ya, Fir'aun kaya apa? Kue baik dengan kalimat faqula lahu qaulal layyinan, dengan kata-kata yang indah, dengan bahasa yang baik, dengan bahasa yang bagus.
bagus. Mulane mangga mas-mas ngeritik pemerintah silakan, tapi ya sing punya adab, yang punya etika. Amin Allahumma. Mencerminkan wong Purbalingga yang taat dengan aturan plus tidak meninggalkan peri kemanusiaan. Ngaten nggih Bu nggih. Nah niki kula mboten matur karena nafsu, tapi wonten dasar dalile. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Musa rekasa nang donya ketemu Fir'aun, pelayon-pelayon maring laut, digledak laute, kesel ini kesel itu, barang wis kecekel umate, gari umate meninggalkan Nabi Musa. Betapa rekasanya Nabi Musa nang dunya, betapa pedihnya Nabi Musa nang alam kawit bayi dibuang. Walaupun pada akhirnya sing nyusuni ya ibune dewek mali. Ketika Nabi Musa rewel, tidak ada yang bisa menenangkan sedaya wong wanita supaya memberikan air susu pada ora bisa. Ternyata yang dilala sing teka maring kerajaan niku ndelala tepakna ibune kandung Nabi Musa alaihis salam. Lah niki, niki masyaallah. Niki. Yang pertama kita matur walaupun kulon jenengan niki napa? Nabi Adam dengan kesalahannya, tetapi Nabi Adam diparingi tiket swarga malih gara-gara manut. Buktine Nabi Adam diinterogasi teng Allah. Adam, ya Allah, Anda sudah saya katakan supaya tidak nerak waler atau aturan. Apa jawaban Nabi Adam? Ya ini barokah dua jawaban. Ya Allah, saya tidak pernah menduga ada makhluk menipu saya ngelomboni kula goro tengkula dengan mengatasnamakan asmane penjenengan. Saya ulangi, ya Allah, kenapa saya manut karo omongannya iblis? Karena saya tidak pernah menduga ada makhluk menipu saya dengan mencatut asmane panjenengan. Apa kalimatnya iblis? Hei Adam, demi Allah, saya adalah penasihat Anda. Dia mengatakan demi Allah, saya adalah penasihat Anda. Pengen langgeng nang surga, makanlah buah khuldi. Yang saya lihat ya Allah, dudu iblis tapi iblis le menipu saya mengatasnamakan asmane penjenengan. Contoh, Pak Polisi, ketika dikatakan Pak Kapolri bergetar ketika mendengar nama atasannya. Ada bocah matur teng Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, misalnya orang itu adalah orang dalam. Pak Kapolsek, ya, walaupun sih ngomong niki biasa ngelombo, biasa menipu, tapi ketika dia mengatakan Pak Kapolsek, Anda dipanggil Pak Kapolri. Dan Anda dipanggil Pak Kapolri. Apa tentara pun sedemikian, dipanggil Pak Panglima, Pak Agus Subianto. Jenengan dipanggil Pak Tentara, dipanggil Pak Panglima. Walaupun bosan niku ngelombo atau goroh, tetap seorang anggota mendengar nama atasannya tetap gemetar atine, kepengin sowan. Sekalipun dibohongi, tetap ada acara cross check ulang apa ya aku diundang. Sama dengan Nabi Adam. Kenapa Nabi Adam percaya karo iblis? Udah percaya karo iblis tapi iblis le menipu, mencatut asmane Gusti Allah. Nabi Adam bergetar hatinya ketika disebut asmane Allah Subhanahu wa taala. Allah terharu dengan manute Nabi Adam. Mulane Allah dawuh, "Dam, wis pancen wanci waya mudhun nang alam dunya, tapi saya sayang dengan Anda, nyatak sangoni untuk kamu pulang ke surga lagi." Turunlah kalimat fatalaqa Adamu mir rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Pada kaya niki Pak Indra. Contoh, niki kula paring gambaran wong nyatane Pak Indra. Ben mudeng. Pak Indra punya anak angkat. Pak Indra punya anak angkat. Jujure Pak Indra misalnya dadi camat. Niki sing wilayah Mandan Amba. Ya camat, ya dadi seorang bapak, Pak Indra. Duwe anak angkat jenenge tarola kata namanya Zaid. Zaid anak angkat wis kaya anake dewek. Zaid ngelakoni salah dan hukumannya kudu metu saka kecamatan wilayah itu diasingkan 2 bulan lamanya. Terserah nang ngendi, nang Cilacap ya kena. Nusa Kambangan ya ora apa-apa. Paribasan. Seorang jiwa camat mengatakan, "Anak, kamu salah, harus keluar dari kecamatan ini." Jiwanya jiwa pemerintahan. Kamu keluar dari sini, Anda melakukan kesalahan. Jiwanya jiwa tetap adil. Jiwa seorang ayah mengatakan, "Dek, kowe ngana metu. Tetap hukum tetaplah hukum, tapi nyatak sangoni ben nggo urip nang kana-kana, mengko rampung hukuman kowe bisa balik maring ngene maning. Tak sangoninya 10 juta."
rong wulan nggo madang nggo penginapan anapa dan anapa karo nggo tiket balik maring ngene maningnya. Kenapa? Jiwa sayangnya ada sama dengan Nabi Adam. Kenapa Nabi Adam disayang oleh Allah? Jiwa manute kalian Gusti Allah. Mulane kula jenengan salat apapun kula jenengan tetap mengamalkan wajibe. Walaupun pada akhirnya kita rapate khusus tidak masalah. Mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh. Kalau tidak bisa sempurna ya aja babar blas. Artinya apa? Kita dari masyarakat beropot dituntut semampu kulan jenengan, sebisa kulan jenengan. Nek ora bisa ora sempurna ya aja babar, ya kaya wong nyaur utangnya 500.000 kon gletak 500.000 ya ora nana ya minimal 50 dingin yuk 50 dingin yuk kurang 450 bulan ngarep yuk utang maning wong nyaur malu utang maning. Setidaknya ada nopo, ada tanggung jawab anggone kepengin nyaur, yaitu pakai kaidah mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh. Kalau tidak bisa sempurna ya aja babar blas semampu kita sebisa gula jenengan. Lah nek perkara khitan kaidahnya mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Sunat de Febrian sunat niki hukumnya adalah sunnah. Nggih ya sunat nggih. Ini sih, iya, mutuke utuh po, ae kita mbuh Febrian ya, adik kula nang tanya Mas Ulin ya, lah misalnya nek kula ora sunat kepripun Mas Ulin, ya ora apa-apa, ora sunat pun tidak masalah, tapi kan ada konsekuensinya. Apa itu? Dalil yang pertama adalah mala yatimul wajib illa bi fahuwa wajibun. Sunat hukumnya adalah sunnah. Sunat hukumnya adalah sunnah, tapi pada endingnya mengkode Febrian ngelakoni kewajiban. Apa gue? Rupane sholat, rupane maca Quran, rupane sholat, rupane maca Quran. La yamassuhu illal mutahharun. Ora kena njakel Quran kejabane duwe perkara suci kudu duwe wudu salat kudu suci dari perkara apapun termasuk Dewe Brian ora sunat ya ora apa-apa, tapi konsekuensinya adalah yaitu kalau tidak dipotong apa Bu? Cara kene apa sih bujuke anak Kang katir ya Mas? Katir ya? Ayo katir kalau tidak dipotong ki ngendong sarang najis sarang kotoran ngeten. Lah mengko dhewe priya nglakoni kewajiban kaya salat fardu urung sunahe maca Quran harus keadaan suci ngeten. Mila dhewe Brian ben suci ben tambah sempurna nglakoni yang namanya sunat agar terbebas dari perkara najis. Bahasa gampangnya adalah sholat hukumnya wajib, lah sunat adalah wasilahnya ben suci. Kaya dene kewajiban bapak ibu wong ngarep udan maka bapak-bapak diperintah kayak pak dalam maning udan pripun sibu ya kayak dandan gendeng kewajiban kon dandan gendeng sing pada melorot mudun gendrenge ditandani nek ora ditandani ana udan bor rot bapak kon munggaset perkara apike nganggone alat bantu ini terserah biasanya kali nopo karo Anda kewajiban dandan gendeng wasilahnya adalah nganggo Anda sama dengan sunat sholat ben sempurna harus ada alat bantu rupane khitan sunat maka dihukumi lil wasail hukmul maqasid wasilah dihukumi sama dengan tujuan. Maka hukumnya sunat adalah sunnah awalnya tapi karena mengkonggung bantu sholat ben wajib sempurna maka dihukumi wajib tapi wajib yang menyempurnakan. Jadi sunnah untuk menyempurnakan barang wajib lil wasail hukmul maqasid wasilah dihukumi perantara dihukumi sama dengan maksud dari tujuan niki Febrian ngaten nggih karena al fitratu khamsun al khitan wal istihdad wa natful abdi wa taqlimul adfar
wa qasus syarib. Ada 5 perkara kesucian, dan 5 kesucian. Karena Islam adalah suka yang suci. Innallaha yuhibbut tawabin wa innallaha yuhibbul mutatahhirin. Allah niku seneng karo perkara tobat lan perkara sing suci. Mulane kula matur Bapak Ibu, Bu, ana 5 perkara kesucian yang dilakoni karo masyarakat Brobot. Yang pertama adalah al-khitan, 2 adalah al-istihdad, loro nomor 3 adalah waqasus syarib, nomor 4 adalah wanatful abdi, nomor 5 adalah wataqlimul adfar. 5 kesucian ini apa saja? Sepele tapi dadi sunah Nabi. Yang pertama adalah al-khitan, sunat, ben bebas saka penyakit, bebas saka najis. Nomor loro al-istihdad. Istihdad niku napa? Istihdad niku adalah mencukur bulu wulu rambut sing manggon nang pertelon Bojong Sari, ya kan? Sing nang pertelon Bojong aja dibiarkan jimbrung ya. Jangan dibiarkan jimbrung kayak apa ya. Mulane monggo Mas dibikin mohak ya ora apa-apa ya Mas ya. Timo mulet ya iya. Ora apa-apa ya Mas. Iya. Jangan dibiarkan anu ya. Nomor loro al-istihdad, mencukur wulu sing manggon nang pertelon Brobot, dicukur ya. Dadi pangling udan-udan ana rambut ngambang anu apa ya. Nomor loro. Sing nomor 3 adalah waqasus syarib, mencukur kumis. Nyukur kumis ana ganjaran sunnah. Lah ngingu ana ganjaran ngingu jenggot sunahipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale bapak-bapak masulin nggih nyong tarep ngingu kumis ya ora apa-apa, tapi sing rapih. Islam cinta dengan kerapihan, sing rapih. Jare alasane ben kaya Raden Setyaki. Kumise cilik tapi kumise kandel, suarane wibawa. Kuwi Setyaki cilik wong suarane gede. Sapa? Raden Setyaki. Satrio ngendi? Satrio Garba Ruci Raden Setyaki Raden Simomulang Jaya Padma Negara arep ngopo kuwi? Iku Raden Setyaki cilik ning brengose mantep. Nomor 3 waqasus syarib, nyukur kumis. 4 wanatful abdi, mencukur beduli wulu kelek. Dadi beduli wulu kelek niku ana ganjarane Mas. Ibu-ibu kan biasa nglakoni karo masak kangkung karo ya lumayan karo ngenteni kangkunge mateng karo sope mateng lah, daripada ngapa ya lah ngelakoni sunah kayak ngomongane Mas Ulin. Lumayan tul toli ngarang-ngarang sejam ora 5 tekem ya. Nah dadi akhire sidane kayak kayak pasangine murup, pancine mbukak, rambutnya mlebuke maring panci, sidane jangan kangkung rasa kelek. Nomor 4 wanatful abdi, beduli wulu kelek. Sekarang sudah ada alatnya sing nggo beduli ya, kayak genset apa pinset ya, pinset nggo beduli nika. Pinset ngaten jeki nang warung-warung sekadang nggo alat untuk mencabut bulu. Sing nomor 4 wanatful abdi, mencabut bulu ketiak, bulu enek ya. Sing nomor 5 wataqlimul adfar, apa itu? Ngetoki ngetoki kuku. Ini biasa jeneng lakoni, cuma kula matur dalil ben napa ben tambah mantep nglakoni kesucian kebersihan anut Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Kantun ros iki nadane bayati. Ayo Mas ya. Monggo nadane sepinten ben tambah semangat Brobot sholawatan, tambah cinta karo Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lama rakabna sani serwe tam'i majafani akhadu qalbi jinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana bocah cilik cecer mari
kemarin sandangan resik tumintae becik bocah cecerarek marek sandangane sing tumintae becik sandangane tumintae becik salli wa sallim daiman ala mada salli وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب فيما قد وعدا والآل والأصحاب فيما قد وعدا صلي وسلم دائما على مدى صلي وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب فيما قد وعدا والآل والأصحاب فيما قد وعدا Cile yo ngaje besok gede dadi wong aku lelo lelo lego anak lanang nandur jago cile ngaji besok gede dadi wong aku cile yo ngaji besok gede dadi wong aku salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab fima qad wa'ada wal ali wal ashab fima qad wa'ada becik titik anak wadon resik cile ngacindo cile yo ngaji besok gede dadi wong aji becik titik anak wadon resik cile ngacindo ngaji besok gede dadi wong aji cile ngacil nduk cile yo ngaji besok gede dadi wong aji salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab qad wa'ada wal ali wal ashab فيما قد وعدا ونلم دحم محمد وابا بكر صديق خير صديقي سيد الخلفاء نرجو من بدل المولى أنعم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى اللهم سلم يا ربي على حبيبك
ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيران نرجو من فضل المولى أصلح به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى الله سلم يا ربي على حبيبك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى امدح محمد عثمان ابن العفان كنز الحياة والإيمان ومشتاق ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد غير العالي حيدرا سحر نبي العالي وسيد الشرفاء نرجو من بدل المولى فرج به همنا ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding ibu wanita yang derajatmu 3 tingkat kau mengandung lagi lah balik mengandung ya. Semoga bukan anak-anak sing soleh solihah Allahumma ya robbal. Bu kepengin dongane landep berarti apa dongane ora ayo muka yen iki maksudnya wong niku donga terlalu pasrah ya ora kena. Walaupun ada seorang wali, wong wali ora kena ditiru. Wali ku angel ditiru. Ibune nek dadi wali nyong kepengin dongane landhep, ngati-ati. Ngati-ati. Wali salat donga dielingna karo Allah. Contoh, ana seorang tukang panggul nang pasar. Dadi aja dianggap sing arane wali mung sing sorbanan tok ora. Aja dianggap mung sing sorbanan tok mboten. Sing sorban putih, jubahan putih, tidak hanya itu. Seorang wali kersane Allah anak termasuk lare-lare sing soleh-solihah kiblate maring Uwais Al-Qarni niku waline Allah ora dikenal nang bumi tapi dikenal kalangan langit para malaikat mergane anak sing banget cintane senenge karo wong tua terutama biyunge seorang ibu dadi aja dianggap seorang wali udeng-udengan gede ngoten niku tidak hanya itu saja ana seorang wali gaweane niku tukang pikul, tukang panggul. Ora dagang tapi nggawani dagangan para bakul. Ngoten? Ya kayak nggih. Niku waline Allah. Ketika wis esuk-esuk ana wong perintah oli duit sepira gawe bali. Dadi orang ngenteni tekan sore. Pokoke nek ana wong wis cara kene oli orderan sepisan sudah selesai. Arep ora ngoyo-ngoyo seperna. Niku sepisan oli orderan sudah pulang. Akhirnya beliau mengatakan nyuwun teng Allah kayak niki. Ya Allah, rezekine kula mung semene, kebutuhane kula mung semene tok. Mangan sepisan wis cukup ya Allah. Saya kepengen karena panganan kula madang mung sepisan, kula kepengen ya Allah, pengen rezeki sing tanpa kerja. Kula kaya niki pontang-panting esuk-esuk padahal ya panganan kula mung sepiring sega.
Dongane, ya Allah, kula kepengin mangan oleh rezeki sing tanpa kerja. Pengen apa mboten, Bu? Pengen. Sakseni Pak Polisi, kepengin. Leres nggih? Kepengin, pengen oleh rezeki tanpa kerja. Akhirnya wali ini dongane landep leres. Dengan cara nopo? Lah kan orang ngomong dengan cara ini ngendak. Sepenting kan kepengen oleh rezeki, sepiring nasi, sekali mangan tanpa kerja. Kuli wau tukang panggul wau difitnah tang pasar cekel polisi lebokna penjara madang setina tanpa kerja. Kepengen? Kari moh. Kari emoh. Iya, mung orang ngomong kepriwe carane lho. Pangeran kok diwarai, nggih Pak? Pangeran kok diwarai. Jangankan donga, salah ngomong setitik bayang namanya wali, dielingna karo Gusti Allah. Kula kelingan riwayat enten Kiai Ageng, Kiai besar, namanya pun Syekh Syari As-Sakoti. Beliau adalah paman Imam Junaid Al-Baghdadi. Beliau Imam Syari ulama besar, tapi beliau juga punya ya cara ya kios, ngaten nggih. Artinya apa? Seorang ulama pun, seorang ahli agama pun tetap secara dunia pun bekerja. Bahkan Kanjeng Nabi berdagang itu sunai Kanjeng Nabi, dagang niku sunai Kanjeng Nabi, tani yo sunai Kanjeng Nabi. Lah niki alhamdulillah. Jadi aja mung karepe wiridan nyekel tasbih langsung sugih duit tiba kang langit. Ya ndak, tetap anak donga anak usaha. Donga-donga tok lang gerakane ya pada baik. Gerakan-gerakan tok langkan dongane pada pemungkuraken Gusti Allah. Ora butuh karo pangeran. Ya kutune pripun? Nek cara kula carking guru-guru kula telu Mas. Donga usaha. Nomor telu tirakate. Ya donga wis ya Allah sugih. Donga kan bagian dari donga. Nomor dua usaha. Terserah. Jadi melu apa dagang ini itu dan sebagainya mangga. Tegese anak gerakane. Jadi tukang tebas duku apa-apa terserah didol karena Cilacap. Karena kan terkenal duku Kali Kajar, Angger Bojongsari, Karangbanjar, Gelung misalnya ya, Gelung. Terus apa maning? Kenal pot, iya, kenal pot, pokoknya dan sebagainya. Itu bagian dari usaha. Monggo semangat. Tapi nomor telu aja kelalen. Tirakate dingketol tapane ditemenani puasa. Ngeten nggih? Puasa. Puasa ora kudu ora mangan. Puasa dari perkara mubah, dari perkara maksud nika ya termasuk puasa. Wong puasa tegese ngempet. Ngeten nggih? Ngempet sedekah termasuk diantaranya tirakat. Mulane cara bahasa gurune kula le ngendika perkara sedekah luwih kokoh pager mangkok daripada pager tembok. Saya ulangi, lebih kokoh pager mangkok daripada pager tembok. Contoh, umah ora dipager dura kaya ngapa. Sing duwe umah mentale apik, mentale seneng dono wewe, suka memberi, mengamalkan wa mimma razaqnahum yunfikun. Aweh wong eloman lota kepenakan. Wit jambu apik bagus, kemudian wawone apik luar biasa, atau rambutan atau duku. Ketika wong liwat wong ngapunten sing rada misalnya ngeliwat tenger nyolong, tapi kenal wong gue tetep pikir-pikir. Kula matur kenal wong gue tetep pikir-pikir. Beda nek wong lanjan, wong luar sing ora ngerti. Dan iki kan wong kono tetep mengatakan karena duren apik banget, ana semangka kan ya. Jeruk atau apalah. Tuku, bro, apik banget. Colong yuk, colong. Tetap sing dicak omong aja mira-mira ora oli dosa wetenge lara mencret sisan. Mergani saka barang colongan. Kenapa? Rosa nyolong apa nyolong mira-mira ora. Katurkur seplokan rongplokan dadi wetenge lara. Rosa nyolong apa? Njaluk bedi wae. Kan kepenakan sing di omah. Beda cerita nek sing di omah terkenal medhit pelit kumet. Apa yang terjadi? Kang, karena duren pirang-pirang, colong apa? Colong wonge medhit iku ora apa-apa, colong. Akhirnya diombrongi karo tanggane kon dicolong. Itu yang dikatakan luwih kuat, luwih kokoh pager mangkok, suka memberi kepada tangga teparo, luwih diayomi karo tangga teparo, luwih kuat daripada pager tembok. Tembok dura kaya ngapa wong nyolong ya ora kurangen akal. Nggih napa nggih? Lha iya wong pinter ora kurangen akal, muktene apa ora kurangen akal. Nyolong ya tetep bae nyolong dengan cara yang pirang-pirang. Niku siji ndonga usaha tirakat.
Ndonga usaha tok ya bagus, tapi lebih becik lantaran tirakat nggo pager batin. Ya kaya mau donga sapu jagat ping 100. Allahumma Ibu, lu donga niki diwaca nang umah-umahe hebat gedeni barokah. Diwaca maring pondok-pondok yang gedeni. Diwaca maring warung-warunge laris gedeni. Diwaca maring toko-toko ning gedeni. Diwaca maring bojo-bojone. Yang gedeni sabare, Yung, gedeni sabare, gedeni tresnane welas asih karo keluarga. Allahumma pikiran yang gede ini apa nih ya iya ya sapapane lah iya niku barokah nopo donga sapu jagat ping 1 sedinane monggo ibu duwe hajat apa mas duwe hajat apa direwangi ping 1 sedinane robbana tinatakan rampung niku monggo jenengan duwe hajat rewangi kaya niku kok kabul syukuran ngundang nyong ya iyalah ya iya, oke barokah donga. Ngaten nggih, ad-du'a silahul mukmin. Doa adalah senjatanya orang yang beriman. Alhamdulillah. Niki ngaten. Sing paling parah ora gelem donga, ora gelem usaha karepe sugih. Aneh Mas. Males kepengine sugih. Esuk turu awan turu wengi turu esuk turu tak wengi turu maning tangi turu nyekel HP gawe status WA semua akan indah pada waktunya pret esen karo bakul knalpot esuk sore tang teng perlu neng ngoyak rezeki esen karo bakul kangkung mbah kakung pada kanan kiri gawani ranjang gawani rinjeng kanan kiri keranjang kerinjeng kanan kiri kangkung jam 3 kurung subuh pada ngepit ketayel pada maring pasar kiye si seger awake si pinter oli mikir karepe sugih tanpa kerja wis ora kerja ora mikir sisan ora kerja ora mikir sisan mulane ya ndonga ya usaha ya tirakat Mas melek wengi ya tirakat bau maling pitik bae wengi tirakat ya Mas lagi maling pitik wengi bae tirakat ngenteni sing do maturu pamaning kula jenengan sing halal kudu ditirakati ya lantaran mau salah satunya ya puasa salah satunya lagi donga sapu jagat ping 1 sedinane minimal ping tahun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil luar biasa. Nah niki Pak kula matur niki penting masyaallah anak sing alim sing saleh sing beto manfaat maslahat selamat dunya lan akhirat. Alhamdulillah niki pokoke Purbalingga kaya umahe dewek lah temenan. Wis tidak ada jarak di antara kita lah. Iya. Dolane kula dolan, bocah Cilacap tapi nyong dolan maring Purbalingga. Dolan ngene maring Wabong. Mancing ora nani wake. Wabong keburan adus ngono ya. Bareng ya Allah niki hebat Purbalingga apa anak ya. Masjid gede Darussalam, Masjid Agung Darussalam kanggo syiar agama Islam. Esuk bengi kanggo ngaji akeh pisan sing dadi santri. Wong Purbalingga urung tentu apal. Cilacap apal. Menara kembar menjulang tinggi digawe kaya Masjid Nabawi, kubah gede kaya gunung, kaya umah nganggo topi tudung. Sudirman lahiran nang Bantar Barang, pintar ngaji gedene mimpin sabdane kaya ratu kabanditan kridane kena kanggo watuladan nang anak buahe paling disenengi nang mungsuhe palinge diwedeni semangate kaya singa barong ora wedi ancamane diobong. Sudirman mimpin perang gerilya munggah mudhun gunung mlebu metu desa mungsuh dicegat nganggo udan barat tongane direwangi para malaikat anamane modele wong wis lah nyong ora tegel wis ah nyong ora tegel wis
Tapi itulah saking senengnya gula kali purba lingga masyaallah. Ngaten nggih Bu nggih. Donga niki donga sayyidul istighfar. Donga sayyidul istighfar niku nggo pengeling-eling dadi kula jenengan aja mung krasa dosa tok. Krasa dosa ya apik ya Allah, aku akeh dosane pirang-pirang dosa. Iya kudu kerasa. Tapi aja mandek setak nang kono bae. Kenapa? Akhirnya kerasan dosa tetangisan nang jero kamar. Ora gelem mulang bocah, ora gelem kulit rezeki. Mergone fokus nang jero kamar nangis. Ya apik, Pak. Nangis dosa ya bagus, tapi kula matur aja mandek nang kono tok. Kerasan dosa tengah wengi nangis pul setahun nang kamar bae ora gelem ngode, ora gelem kerja, ora gelem pahal ngoten nggih. Akhire rakyate telantar. Dari telantar kan keluargane ora mangan mulane apa maksudnya sayyidul istighfar gue maksudnya adalah kon kerasan dosa iya tapi kon aja ngilang-ngilang nah nikmat saka Gusti Allah mulane nang tengah-tengah kalimatnya ana kalimat abu ulaka binikmatika alayya maksudnya ya Allah memang gula nang Bojong Sari memang kebak kelawan dosa tapi gula juga orang ngilang-ngilang nah rezeki saken jenengan nikmat saken jenengan sore nglakoni dosa tapi kita kelingan esuk-esuk wis digugah karo Allah mripate mbukak anana pase mripate kenanggo nyawang kuping kenanggo ngrungokna lidah kenanggo ngrasana enake kopi udut ana rasane udut ana rasane Pak poh karo ndeleng kukus blondro wah poh niki ya nikmate saka Gusti Allah mulane kula matur teng Bojong Sari masyarakat Brebot mampu tumbas makanan paling enak tapi sesugih apapun wong Purbalingga ora bakal tayang ora bakal saged tumbas nikmatnya makan masyarakat Brebot mampu tuku kasur paling larang iya tapi ora bakal mampu tumbas nikmatnya tidur. Kenapa? Sampeyan tuku kasur sing 30 juta. Siji nembe kasur tok. 30 juta. Ana lho, mentul-mentul dure 7 meter pire. Tul. Dalas pokoke ya Allah empuke pol-polan. Tapi nek Allah mboten ngresakna saged sare. Kedibagan, adulah kepriwe adulah wiritan adulah. Nek wiritan ngene adulah kepriwe ora teng turu. Adulah. Gawe status WA insomnia guys. Ora tayang turun. Allah walaupun turune nang bintang 5 hotel. Juta 200 wengine kaya ngapa. Allah orang ngresakna kon saged sare. Ya ora bisa. Tapi bapak-bapak nembe kondur saka kebon, kondur saka sawah, badan capek, kesel ngantuk, gledak nang nduru galengan, keteker turu. Nggih napa nggih? Kesel awake nang ndur damen kesel, gledak sare saged awake bisa refresh malih gara-gara sare. Lu coba. Obat larang kaya ngapa? Bisa bekerja dengan sempurna nek saged sare. Tubuh mengalami napa sekedap sewujudnya nopo ngaso awake ngaso obat bisa bekerja obat larang kaya ngapa dituku maring dokter kaya tapi nek awak ora bisa diparingi nggo sare ya ketibakan ora bekerja dengan sempurna obat tersebut lah sing paringi sare sapa Gusti Allah panganan paling enak kaya ngapa Allah orang ngresakna wujudnya nopo enak larang regane iya manis rasane saka Eropa saka Australia enggane martabak Portugal atau banget mbok martabak Portugal ibune paning Purbalingga panganan pinggir dalan alun-alun pirang-pirang kula macang teh kaget ceker setan mlebu pagang mayong beda malih bakso rudal bakso mercon bakso krikil Pak bakso krikil sing paling bahaya malah bakso beranak metenge kepriwe bakso beranak kuwi babaran mikir kuwi embo itulah Masya Allah ini mulane kula matur masyarakat Bojong Sari mampu tumbes makanan paling enak iya larang regane bisa kita usahakan tapi sekaya apapun kita Pak Lurah tidak akan pernah mampu tumbes nikmatnya makan enak kaya ngapa larang kaya ngapa kita lagi diparingi sakit meriang karo Allah panganan enak kaya ngapa pahit kabeh
Gini apa nggih? Getir kabeh, anyep kabeh karepe mutah mual dan sebagainya. Itulah mulane alhamdulillah disyukuri nikmat saka Gusti. Termasuk niki Pak Indra, niki juga lagi syukur teng Allah mengamalkan qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Kon seneng kon bangga ketika nampa rahmati Allah, kon nampa ngilmune Gusti Allah. Termasuk putra niki termasuk rahmati Allah kang ageng datang yang sepuh mencetak Febrian, barokah sunat, mengamalkan sholat dan sebagainya, ngaji mempeng, menjadikan lare teng Bojong Sari, teng Brobot, lare-lare sing soleh solihah, waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman. Dongakna wong tua, tiang sepuh ben matine wong tua ora kaya matine kewan. Kewan mati gledak kubur selesai ora ana cara apa-apa. Arep padha karo matine kewan? Mboten. Kita dadi wong sing ngerti kalawan kebecikan karo wong tua seda, anak-anak pada gelem donga waladin sholihin yad'ulah, anak-anak sing soleh solihah anak sedane wong tua dongakna kebecikane wong tua. Dadi ana rasa syukur karo Allah, terima kasih karo tiyang sepuh niku Dek Febrian. Amin Allahumma. Sayyidul istighfar sarang-sarang Abu ulaga bini mati alaiya ya Allah, memang kula ketosane tapi kula tidak melupakan esok mau diparingi tangi teng jenengan nyawa esiana nang awak meripat saking bukak sedaya nikmat saka Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika wa'udzu bika min syarri ma sona'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Lan niki nembe ditirokaken sareng-sareng iki saking Badalhar Gunung Pring Watu Congol Magelang. Bismillahirrahmanirrahim. Sekedap. Alhamdulillah, ya Allah, ini pahit temen ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubed bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat ubed muga-muga diparingi selamat. Amin Allahumma. Apal mboten Bu? Apal kok. Bismillahirrahmanirrahim. Adol bebek, adol mere Allahumma kitra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma kitra kitri sugi bebek sugi meri. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat ubet muga paringi selamat. Maulaya sholli wa sallim daiman abad ala habib خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل كون من الأهوال والآثام يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا وضايا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين walhamdulillahi rabbil. Ya Allah muga-muga donga kula jenengan paringi kabul. Wong donga detail banget ya ora pareng, terlalu pasrah ya ora pareng. Walaupun anak wali sing lakoni iya tapi bukan makom derajat kita di situ. Anak wali dongane ora kena ditiru. Ora kena ditiru karena bukan makom kita. Oleh donga kayak niki. Ya Allah, sing kados wingi nika ya Allah. Mungkin ini ketok. Ya Allah, sing kaya wingi.
Ya Allah, dongaku sing kaya pada karo sing wingi kaya ya Allah. Mun niku tok dongane kaya niku ora kena dilakoni karena bukan makom kita. Apa alasannya apa seorang wali doa seperti itu? Kok sembrono temen ngelingaken zat sing ora bakal kelalen. Donga wingi kan ora kelalen. Nang apa kita eling nak ya Allah, motor, ya Allah, motor ngesuk maning ya Allah, motor. Gusti Allah jawab iya iya. Gampangannya kan kaya niku nggih, Mas. Mulane ana wali lendonga simpel. Mau wingi ndonga. Sikil ndonga ora diomong namaning. Ya Allah, si pada sing kaya wingi ya Allah. Si pada kaya wingi. Niku wak tapi ora kena ditiru. Terlalu detail ya ora pareng. Mas-mas ndonga jak terlalu diwarai Allah ya ora pareng. Pangeranku diwarai. Ya Allah, kula wong lanang pengen bojo wadon ya Allah. Rambutnya sebokong ya Allah. Pipine gede sejuring seduren ya Allah. Ya Allah, sing dhuwur gede, dhuwur putih kayak sapi ya Allah. Ora perang kaya gue. Sing dhuwure 170 cm ya Allah, sing behane 3 wudu. Ya ora pareng ya Mas. Ora pareng ya. Ora pareng diwarai pangeran kok diwarai. Ya ndonga tetep ndonga. Maksudnya kita ngapa ndonga? Maksudnya nopo dalam rangka nopo menghambakan diri teng Allah. Mergane ud'uni astajib lakum sapandonga dijabah karo Gusti Allah. Allah seneng dirayu mulane kula ana matur toreko sendilia satore anak sabandia niku sedaya dalam rangka dalan go ngrayu karo Gusti Allah. Kan punya cara yang berbeda. Ibune minimal sholawat sing kathah nggih. Sholawat sing kathah lagi ngerayu teng Allah lantaran Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir kula matur ana wali dadi wali gara-gara it'am mut'am gara-gara makan-makan. Jadi kalau Pak tentara, Pak polisi sukanya makan, jajan, makan mie pinggir jalan, lanjutkan. Kenapa? Ana wali dadi wali gara-gara mangan-mangan. Tapi ini perlu kita contoh. Nek mau ora kena, nek siki boleh kita contoh. Ana wong dadi wali gara-gara seneng mangan-mangan. Kenapa? Setiap beliau makan diilmuni. Apa yang diilmukan? Ya Allah, kula mangan ya Allah. Mangan iki bisa dadi awake kula bergas, bisa dadi awake kula sehat. Ya Allah, betapa lemahnya saya bisa sehat bergantung dengan makanan. Betapa lemahnya saya, ya Allah, kula nek ora mangan lemes, nek ora mangan kencot, sedina ora mangan semaput, rong dina ora mangan peteng dedet, seminggu ora mangan modar. Jangankan makan, mungkin masyarakat Brebes bisa seminggu mboten dar saged asalkan ngunjuk. Sing penting ngunjuk. Lah wis ora sado-ado. Kita sehari tidak minum lemesnya kayak apa? Rong dino orang minum gemetere kayak apa? Dehidrasi. Artinya apa? Ono wong dadi wali gara-gara makan dan minum. Setiap dia akan minum dan makan dia mengatakan ya Allah betapa lemahnya saya. Sehebat apapun saya dadi bupati, dadi apapun saya. Tapi kalau saya tidak makan 1 hari, tidak minum 1 hari, awak kulo lemes, lemes. Betapa doifnya lemahnya saya. Hidup saja masih bergantung dengan makhluk yang lain. Dan ini ono wong dadi wali gara-gara pasrah awak tang Allah ya gara-gara niku setiap dia makan dia punya perasaan ya Allah betapa lemah kula ya Allah urip bae sehat bae butuh obat-obatan butuh mangan butuh makanan butuh sega butuh banyu segel gelas. Artinya apa? Kita bisa urip bae butuh makhluk yang lain. Allah mboten butuh nopo qiyamuhu binafsihi dan tidak bisa diserupakan dengan apapun. Allah wujud kitam baqa mukhalafatul lil hawa qiyamuhu binaf wahdaniyat qudrah iradat. Nggih napa nggih? Di situ ono penghambaan datang Allah, merasa lemah di hadapan Allah, merasa rendah di hadapan Gusti Allah goro-goro mangan mulane ibu ngenjeng tilmoni mangan seblak ilmoni ya Allah enak temen ya Allah ya enak banget ya Allah lidah rasane enak teman niki cidakane jenengan lidah kula ana rasane dan nek mriyang langka rasane babar blasti dadi nopo apapun yang kita lakukan ujung-ujungnya adalah menjadi proses menghambakan diri kita datang Allah Subhanahu niku berarti mangan lidah le ngunjuk diridani kali Allah Subhanahu wa taala. Mula kita faterin untuk adik kita De Febrian Nur Hidayat bin Bapak Indra Bu Mutia, muga-muga lares soleh ngalim berkah masyarakat Brebes, Bojong Sari. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dumateng masyarakat Brebes sakitaripun masyarakat Bojong Sari umumipun muga-muga kula jenengan kabeh paring ana rezeki sing kathah berkah, istiqomah ibadah, lare-lare udur sing saleh-salihah. Benjang pecah paring husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang perang mimpin doa langsung mawon. Nggih Pak nggih. Borongan nggih. Nggih borongan. Prongkos keong ya. Sarang-sarang. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Monggo amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam wa baraka wa salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil. Bapak kula pangapunten ingkang kadang nggih Pak nggih. Matur nuwun keluarga besar Pak Indra, Mbak Susilo, sedaya ingkang parang Somorawu, Pak Tentara, Pak Polisi, matur nuwun rawuhipun, Pak Pejabat, Pak Lurah, Pak Priyo, dilebet pangapunten ingkang kathah. Ranting beropot saking Suryatan Fitya Muslimat Fatih KP Ansor Banser. Terima kasih Grup Adra, terima kasih lepat kula pangapunten, muga-muga becah selamat mulia laris. Lepat kula pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.